Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Terono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Nah, liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok, ya ben manis kok. Manis lu kaya Pak Taslim malah buta. Orang maksudnya memang stylenya Pak Taslim seperti itu kok. Style. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut, Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Iku lah. Iya, iya. Ya rambut. Ning rambut nggon jempol. Wah iya. Mak tratake bintang tamu sing isih dianti-anti ditresnani karo Pak Sudarsono. Wah iya. Bareng awake dhewe nyiarke bintang tamu langsung ngombe dhisik. Baik kau getuget ayo. Bocah dedeke sak tremos kok dadi bintang tamu. Men jumeneng ya. Nadyan to jumeneng karo lenggah angel dibedakne ya to. Ya kudu dijumenengake lek iki. Ayo. Kanggo apa? Arum Bali. Ya, to. Karo ngeling-eling. Apa-apa ngeling-eling. Maka yuk dados. Cara Bali rekake Mbak Eka yo jogete cara Bali. Nadyanto sik tekan ketapang iki mau ketapang. Ayo. Ora masalah. Sugeng dalu Cahayu. Konjur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piye akeh mbok sing grapyak semana esem guyu terus lumintu ngono Cahayu. Piye te ayune kaya ngono. Dasare yo dedeke yo gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena ing penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Lho, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ngene tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mending masuk angin ngono kuwi. Ya, piyai-piyai sing saka adoh ku lho. Arek lho bintang tamune sapa to kae sing arep teko ngene Pak Sudarsono sapa to kae? Heeh, sapa kae kaya truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang Bali. Arepku ya joget ben kaya penari pendet. Malah tak sawah kaya leak rupaku ning syutingan. Ora kaya mbok yo ngenak-ngenakke piye ngeten lho ning atiku ki ben kepenak ngono. Lho, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning
mesang di live wonten radio niku ya ben rada bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Wah ngono disiarke dedeknya lencir kuning apa piye ngono Mas Yongko teko lokasi ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Apa anane wae. Malah ngeten lho Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho, sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur jalan teji terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh ngaten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih. Akhire sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresno karo sampeyan. Matur nuwun. Dadi lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Wong apa wedon? Lah iya nggih. Sadure ngono. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Konsisten kanggo piye? moto kanggo uripku dhewe. Ah. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen ket lahir ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh, ngono. Ngaten. Ya disyukuri teh kok aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah meternya cukup. Iya, jarik Jarak ya paling sak meter punjul 2 kilan. wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarak ya ada plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem ada plastik iki lho ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Paringi jenengan paring denglum mlocot ya ora. Iki padha karo Wino ngomong-ngamu iki pecotot ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Heeh. Derek sowan wonten dalemipun nyinenganipun Bapak Sudarsono menika nyinengan lan kula saged derek sowan wonten nyinenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Nggih. Mergo minyan-minyan sedaya niku nggih. Piyai ingkang sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo Kesi. Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Sudarsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Mau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus belok kiri teko kali. Aku terus Ya apik makalah ndrodok karian. Ayo. Lah kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol ngono kuwi? Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. Ambrol. Nggih. Oh iya, jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku teh arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire teko piyai mriku, ngen wayangan Pak Yoyo pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lah ki aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Anu pertigaan sing nomor 3 ngeten. Terus kula mengisar. Alhamdulillah petuk rombongan tamu itu saya mandek melih kula. Iya. Montore anek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane hisik loro, akhire mundur neh aku. Cidorene ora ya aku ngono. Lah sampean ya rampung lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah terus digoleke dalan pripun wong ngantri sak meten kathahe piyai tamune Pak Darsono lho Biyung. Iya bener pancen kaya ngono. Kudu ngalah sik minggir dhisik kula. Mula ya awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng. Nggih. Panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Nika adi kula wedok Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau asmane jen angel tenan. Spesial Dik Kluwi. Sinten? Sapa? Eli? Dik Kluwi Eli Anor Nugraha. Anor Nugraha. Ayo dibaleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Ayo. Kluwi Elia Anor Nugraha. Iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih tek cepet. Jiro lu. Piye, Mang? Menika tasakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi ta. Cepet. Jiro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Denggul melocot. Selapananipun
Dek. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Nah, nggih. Bapak Sudarsono to? Nggih, wayahipun nggih. Nggih. Nggih menika mengkugati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun. Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dek Kluwi Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niki tok sik. Kluwi Elianor Nugraha, yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wis lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep tasakuranipun Bapak Sudarsono. Aku nek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. Lho bintang tamu kudu iso kaya ngono kuwi. Ayo. Jiro lu ya. Aja cepet-cepet. Inggih dalu menika mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsono Dek Kluwi Elianor Nugraha. Mugi menjang lan sak menika nyinenipun tansah pinaringan sehat bagas waras panjang yuswa binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal alamin. Ya pinter apik. Usik aja marem dhisik. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso mulya kowe. Ayo iki. Kowe semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang. Larang dhewe. Ya ampun pas ta. Lah piye Pak? Pak Sudarsono iki lah pamane Bukesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona bahenol, ayu. Ya ta. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah iki nyawang lho, uget-uget kok gur sakmono, tak tambahi gen nggo tuku gizi. Ya iya, ben ora stunting ngono kae. Stunting piye to? Stunting ini orang yang mempunyai kekurangan dalam aku iya ya. Ya ora apa-apa ning sampean cerdas kowe. Mamane delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora lek sampean. Sing panjenengan saya tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun panjenengan menika pundi? Penyan. Kula saking Sawan Jaten Karanganyar. Oh nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Ya, Mas. Nggih wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki sampun pepak daharan menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Ya. Mau wonten sambel gorengipun teluripun nggih wonten unjukan teh jangkep aqua nggih wonten nggih. Mangke dipun acarani lan mau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuh nglampahaken wisanggeni lair. Rampungipun kedah sak rampungipun adzan subuh ngoten. Wah, iso aku nyenye kok pangat disauri. Apa genah ngenten niku kok iso. Lho saiki zamane komputer apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa penting cepet ngono. Ayo. Oh iya, ora gur trimo cerdas, kepunjulen bae. Kepunjulen. Ha iki lho, sing sijelapane ya kuwi Kluwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Kluwi Elianor Nugraha. Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang akarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsono lan Bapak Ibu asmanipun Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Ya. Kuwi klu ya. Klu. Wes. Pun. Nggih. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Kluwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin, apik cerdas. Kok wis teko elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa negara lan agama. Ya. Li nambaran. Kayak melu.
Ayo sing cerdas cepet ayo. Linambaran rasa tresna bapak ibunipun Dek Kluwi muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi demasa tansah pinugra tansah piguna tumrap bangsa negara lan agama. Sing mburi kabeh tumrap agama budaya karo negara terus to kuwi. Lah niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur menika Nur saking cahya. Wah iya bener. Nur menika cahya utaminipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elian Anur Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak Sudarsana. Oh iya wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, dadi penerang. Rada cepet Nu. Nggih, Nu to? Nah, niki Nu. Nuju prana apa sing dadi gegayuhane tiyang sepah kekalih mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha tansah piguna tumrap bangsa negara tuwin agama. Grapyak semanak. Iya. Apik. Terus Grapyak semanak piyayinipun Bapa Sudarsana. Sa perlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sudarsana tansah pinaringan berkah tansah pinaringan ayem tentrem amin ya robbal ngalamin. Terakhir H. Tetesi enten meleh Nugraha H. Oh iya ha. Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapak Sudarsana hanggelar ringgit purwa dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi wonten penggemaripun menika Caksi. Cak Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Cak niku napa Caksi niku? Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sini Sukesi. Iso Cak Kesi. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngaten. Ngawur ora. Hangadani selapananipun wayahipun. Hanggelar ringgit purwa. Dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune Eka uget. Sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mang. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lah Piyai Sragen. Nggih. Sragen kabupaten kecamatan endi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Sukoi seneng dono i wewek. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk? Desanipun nggih menika Baleharjo. Kelurahanipun Baleharjo. Niku papan Harjo ki rame, papan sing rame Kebak Kamulyan. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madya Suka, wonten Wonorejo, wonten menika melih wonten. Omahmu ki dusune ngendi, Nduk? Lah iki lah kaya teko kono. Lah ben ngerti kabeh. Susah aku arep ngomong iki. Lah ngapa sebabe? Dusunku ki jumbleng Ayo. Piyai kene mesti nek Mas Tani jumbleng ki ngendi? Jumbleng ki mesti nggon telek. Ya tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah main jumbleng uget-uget. Dadi uget-uget arep ngomong saka sapiteng ngono Mas. Nggon telek ngono. Tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen palawija, keluarga ageng mriki pundi? Gondang tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Tinggi apa? Kurabuk ta? Wow, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen palawija, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Kodok dindel-delke ora. Nggih, to nek rawani nek sing arep ngidak telek. Ora wani arek wong sing arep ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ha iya. Tur ya wong setia kaya apa pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged
Ono, telek Mak Ida mesti pincang jinjit-jinjit nek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus apa? Telek wedhus. Serintil goblok ora. Telek sapi. Yo genah teletong. Telek pitik. Lencung. Lah yo babakan telek kok roh Mas aku. Bar ngelokne aku utekku isine telek ngono to. Ora usah ngomong kene. Kak, Dalam. gandeng sampean Piyai Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun, Biyo? Liburan para warga masyarakat ing laladan Gundang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, slendro muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan mboten? Mboten wong piyai mriki menika merdika kok. Oh, merdika. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun. Nggih, nggih. Nggih. Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung ayo. Kemal padak no peniti. Iya. Masa kaku dandan rene sayu ayu kok iso padak no peniti. Sinden. Sung-sung. Masa gembut kok junjung kuwi ngambut ya. Sung gamelan kok sung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Lah awakmu. Senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye tak tenanke, tak maksimalke. Mergo yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur ki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong ki lak yo maca pat. Iya. Larase slendro Mas ki mesti. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Kan lho kudu pas, kudu cocok kali. Alah, bae omahmu bejen lho kowe. Nek kok moji-moji. Tanggane. Ayo. Niki cakepane nyingkar nyingkur ta? Heeh. Nggih, nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur. Iya, lek mau nembangi kapan cerot ora. Yo anu nyet. Ayo. Nyingkar nyingkur. Apik nek bocah iki bareng nembang ya apik, suarane ya halus. Ayo. Ana apa nggih? Heeh, dasare ya sarjana seni pisan. Wah, jenengan iki lho. Tak kampleng raiku sisan. Raiku dhewe. Ayo, kamplengen pengen roh aku kaya apa ora. Wah, kaya kucing. Yo. Wiwit tane nyingkar. Yo. Bocah pinter ana kepleset langsung golek teken deh. Nggih, langsung golek teken. Lingsem yen ke motan. Lingsam yen ke Piye sing kamu balenono sing apik? Lingsem biasa wae apa yen ke. Nah. Lingsem yen ke motan. Ora entuk dipedhot. Lingsem yen ke motan. Ranto pedhot. Ayo. Tak video. Pisan mulai. Oh tak lebokke caksi loper. Lingsem yen ke motan. Lho ngono kuwi. Terokno, ayo tanpa pedhot. Tak bukae.
Nek ngene yo ganteng, Mbak yo. Mbak yo. Lambemu tak keprok kowe ora. Oh alah, nek ndelok kok kadoan kok TV ngono kaya yo masakku kaya-kaya bake cedhak yo kaya ngene yo. Mbak Eka. Oh nggih. Senonono Bu Wi. Mbak Eka, Dalam sampeyan karo Pak Cahya Kuntedi apa ya enek rasa ser-ser ngono to Mbak Eka? nggih mboten kok Bu kula kalih bapak menika nggih namung napa ngepen mawon ngepen. Ya syukur Nggih. alhamdulillah. Menyanipun iki mergo anu. Nyanipun menika kula kalih Pak Cahya Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten. Ya syukur alhamdulillah. Ayo, Biasane Tina, nek nyelok kula adik ngeten. Nggih kakak. Bu Kesi contohno aku lek kurang napasku kurang landung. Sampeyan Bu Kesi. Arep nyawang Pak, arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya Mbak. Iya. Ojo jelimur iki lho tembange iki lho. Oh nggih nggih. Coba-coba Mbak Eka, engko lek sampean iso nerokke cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko. Lingsem. Sampean wis to. Pak Yoyo engko tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek dijetono lek kesel wis. Gah ambune jumbleng kok mah aku ora. Wis to enak-enak jumbleng ngono Ah, kuwi. ora iso. Wis tak campur PPO kok tenan. Lho, iki lho. Iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen ke Oh, Eka uget-uget jiro lu. Lingsem yen ke mutan. Kurang Ape? Ape pisan. Kurang sak crit ngono. kurang sak ceritan. Kurang sak cerit ngeten nggih. Heeh. Nggih nggih nggih. Coba baleni meneh. Baleni meleh. Lingsem yen ke Asine iso apik lho iki bocah iki. Mawe tok ora iso ki asine iso. Oh lah ambekan kentek sampean. Dawa-dawa ta Bu. Wis engko opae. Nggih, Engko nggih. mudhun panggung bar Nggih. wayangan. Pak Cahya Nggih. Kuntadi gawean mantuk ya. Nggih. Ada ono tumpakno mobilmu ya. Nggih. Kok judul penggemare ora Caksi Lover maneh. Napa lho? Caka Lover ngono. Caka lover. Cahka Lover. Oh nggih mboten nek mana anu Apa? Caka. Caka. Oh tak ganti. Cahya Eka. Oh Cahya Eka. Heeh. Wah, nek mamane caket ngeten pripun? Caket apa kuwi? Cahya Kuntadi Eka uget-uget. Tapi caket. Caket. Caket apik. Lanjut. Caket. Malah latah ora. Lelampahan kang kawuri coba sing ngomong Setya Budi omong padha nih aku ki rapal ngono Lah apa jajal? piye terusan aku iso capet-capet ngono terus dudu kuwi tulus ora Pak Tulus kok iso Pak Tulus ora mangkat terus no alah terus tenan nih Tulus. nah nggih tresno tulus senadyan ningku bekas Eka uget-uget jos generasi handal dari Seragen ya. Yo sak lagune pisan yo diaturake marang sedaya para lenggah. Gandeng ana sing ngersake piyai kene virale sampean lak ngendang ning engko bar tembang iki lagi sampean ngendang men mike disiapake karo Pak Marno karo Mas Glondur. Pak ya. Saiki sampean nembang sik ayo. Pak Mas Glondur saiki wis gak mbagong. Dadi cepak-cepak mic. Wah, mendino nek aku tanggapan ngendi Glondur iso. Sing jenenge Glondur namung Bagong tok ya nyuk ora. Terus saiki kok ramping Glondur. Dene petok abuh. Wong edan ora. Monggo gubuk asmara diaturake. Ya Kak, buka celuk Kak. Ayo. Esok. Oh iya.
yen liwat. Lah nggih mare saben liwat niku esuk awan bengi niku. Kelingan aku pas. Yen liwat aku kelingan. Yen tak goleren. Ayo Kak. Ning cagak kebak tulisan. Warna abang tandani sing perawan. Pak Glondor. Sedang rendang ya, Pak. Ayo. Senange ku bekas mono. Biyen kae tak atom tresno. Tanpa bentar, tanpa kuasa. Betapa kenaman asmara. Kubuk kain hati wiwit disian tumangka saiki. Kubuk kain kebak cerita wayang wengi nganti kakek trima. Arek mbok nanti lek. Ojo kok mulai yang ngono didukani Pak Yoyo kok iso. Lah ngapa? Iki Kok iki mulai? jan setia banget lho ning Madangkara iki. Pak Nggih. Glondor iki ora kaya Pak Glondor tenan. Nggih. Oh, buktine engko nyambut gawe sregepe kaya ngono, kok kayane no dilumpukne. Alhamdulillah. Iki ning RRI. Ora ning kono ki enek bakso enak ngono lho maksude. Oh kuliner nggih kuliner. Walene ya. Nggih, anu ngeten. Ah. Ngaten. Matur nuwun lho, Lek. Eh. Nggih. Tak nyambi nyanyi ya. Ah, pamitan karo Mbae. Ya. Sambae ta. Iya. Ya, Kak. Catetan sajroning ati. Nyatan untur saya merati. Aku kowe dadi garwa. Marang kaleren ning kubuk asmara. jompong diimbui ngene iki. Cetetan sajroning
apik ra umum. Nggih. Tabuhane genah kaya ngono gayange dhek gur ngene tok. Niki posek, dadi kula ketokke Lho semua. ngetokne karo tabuhane no tak jreng-jreng. Dan tak bladeng ngono kok gur ngene tok iki. Anyelne kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho tak syuting nanti aja. Mosok jero kon ngetokke ya angel. No, yo jiro lu. Yo. Gayane kaya Luna Mayat. Mayat kok sinden kok batang kok. Kula batang gawane jumbleng. Jumbleng ora ngene batang. Lha apa? Telek. Ngene iki ben kita seksi Pak Darsono. Awel kata. Piye Kowe ora pekewo Pak Darsono piye iso awel ngono kuwi lho. Lha kenapa to? Lah nek karo kula lak ya wis kaya lho ngene. Kayak ingon-ingone kayak mosok dudu sapa-sapane meneh ngono lho. Ayo nggih. Niki. Wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sih karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Nggih. Aku titip dicasne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo nggih. Iya. Kon mara mawon. Lah 100 kok mana? Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Kuwi ayo. Wes Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Ya, gah. Wong telu sapa? Wong loro tok kok. 4. Aku 10 ngono. Ya. Makasih ngono lho. Makasih ya moh. Oh, ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono wis ditampa Pak Glondor matur nuwun. Piyayine dingin cuek-cuek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku kowe. Bahaya pembantuku angger lekas anu kerasan dijaraki. Apa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Lolu. Oh CCTV iki pirang-pirang ngen kowe. Kemasane lek pas aku ning omahe sopan. Mongko CCTV tak pantau kok HP iki lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Ora. Kuwi karo dandan Bagong. Lek ngono iki Bagong kena gula dadi. Suru ya. Kuru. Iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Sehat. Ayo, kuwi mikir iki dicoba kendange. Nggih. Ayo, nggih. Sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, apa? Mikir nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo, dicoba semarnya hadirin yang ada di sini semarnya. Kok enak R kabeh piye? Nah, kersane menggema. Kendange denge coba. Sing seru to. Mpun iki lho. Tung tung deng. Dontak. Nah, tang tande. Ayo, tung delang tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah trepet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel. Yukur arek ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Rasa protes ayo. Gedang ditugel-tugel. Apa kuwi? Ciglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Terono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok ya, ben manis kok. Manis lu kaya Pak Taslim malah buta.
Orang maksudnya memang stylenya Pak Trasim seperti itu kok. Iya. Style. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Iku lah. Iya. Ya rambut. Ning rambut nggon jempol. Wah iya. Mak teratap aku ora. Jempole nek rambute. Heeh, kuwi jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun wonten jempol menika kuhun. Wulu puhun. Nek kentol. Nek wonten kentol. Ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik wonten niki nggen dhuwure kentol niki napa? Kempal paha niku ulu napa? Ulu paha. Lah dhuwure sithik nggen dodo niku ulu napa? Kok liwati malian ngono kuwi jenenge. Jarak ya ora. Wis penak kendange. Pun. Oh iya, ya coba kaya apa? Saya tembange apa? Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Iya, coba kaya apa? Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Ah, nggih to. Ngono. Yungku sik to, Pak. Nah nggih, kula tak nggo mulih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Oh, podang kuning. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Iya, mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek gaul riyen nggih. Yo. Eka uget-uget. Ya, coba kaya apa? Nyokek Mas yo nyokek yo. Mas yo nyokek yo. Au. Oh ayu-ayu.
bokong batine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang ayune sak kecamatan Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget multi plasenta. Lah nggih manten sinden dawon. Eh? Wis oplosi plasenta niku lho. Kalau sing apa-apa iso lho. Mulsi. Masih apa-apa nika multi talenen. Talenta. Sing ning nanu YouTube niku lho. Sinden roll on ngeten niku lho. Oh iso Sinden on. sinden roll on kok. Oh iya. Apa roll on iki bat All-run. roll on iki bat kelek ya. All run ngeten niku lho. Ah iya. Nah nggih niki apik wae lho sing kari dhewe meng. Sing piye, Bu? Kaya gendruwo golek anake kan. Tung ding tak dung ding ngene kan. Kaya gendruwo ngomong kae ya. Ya, nggih. Heeh. Piye jajal piye. Ya. Nah, niki meleh. Heeh. Nah, mengke senggakane kukira pensil ternyata Niki sakniki nggih. Iya no, sesuk wis bubar ayo. Nah. Iya kono ya. Sapa wonge? Duren. Keduren. Ditata-tata dhewe keduren dhewe. Sapa wonge sing ora cakukan. Nyawang bokong batine kaya dandang kukira pensil ternyata pentol. Pentil kok iso ana sing pentol ana sing pentelot barang sing mau. Sing bener apa? Pentil. Oh, pentil. Iya. Sak pentil. Nah, pentil. Kukira pensil ternyata pentil. Ah iya. Iya kono. Hadirin sekalian. Iya. Sapa wangi pas. Sapa wangi sing ora cakukan kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong batine kaya dandang. Aku kira pensil ternyata pensil. Nyawang bokong batine kaya dandang. Aku kira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong batine kaya dandang ya. Aku kira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong. Kok kuwi terus to, Kak? Batine kaya. Kok terus nyawang bokong terus iki nyapa to iki? Aku seneng karo pentil iki mau lho. Enggak mesti omahmu jumblung tadi ya bokong ae ora ngono. Apik ki mulu tenggan. Apik ya? Nggih. Kendangmu ya apik. Masa nggih? Oh, ngantasi- Apik ya tuku. Ora iya. Heeh. Mbaten. Ngatasi tangane ya cilik-cilik kaya ngono kaya. Betinan mboten ngertos to? Apa? Isine tangan kula. Apa kuwi? Kapal tok. Terima kasih Mbak Ika uget-uget. Matur nuwun Mbak Yoyo. Nggih, ampun kundur riyen mangke dilanjut gara-gara. Wonten gara-gara. Wah, enten. Sing wong nggih siap no. Terima kasih. Lek glondor kamye niki. Nggih, pun aman diurusi Pak Glondor ora. Satose mung gak edeng. Gak edeng. Pak Darsono. Malah ora. Ya iki pamundhute saka Pak Darsono spontanitas mau ngersakake wis anggeni lair. Wah ya, jane wis tak cawisake ya kuwi Sri Kandi lair ning panjenengan ngersakake tetep iki donga sing apik wong nyatane lakon iki padha karo donga muga dikabulake dening Hyang Agung. Ya. Kang mangkono ayo padha rarakit. Cakepane sing anyar karo nggih ngiling-eling. Ya nduk bebarengan monggo Pak.